Wekdal uga papan panggenan kala sumanggaken sak cekapipun menika dumateng Bapak Udin. Ugi sedayanipun para keluarga saking panjenenganipun Bapak Sariman, dalah Ibu Ngatila, ugi sedayanipun para putra wayahipun tumuju wonten ing sasana panglipur Depagong nyampur sari dalu punika. Nuwun, nuwun. Sumangga menika Bapak sinambi persiapan menika dumateng sane para keluarga, dumateng Bapak Sariman, Ibu Ngatilah dalah sedherepipun putra wayahipun. Kala suwun menika anak mantu sedaya putu rawuh utawi tumuju wonten ing sasana panglipur atau langsung naik ke atas panggung seperti itu ya. Untuk keluarga besar dari Bapak Sariman juga Ibu Ngatilah. Nyumanggake menika Bapak Sariman, Ibu Ngatilah rawuh tumuju wonten ing sasana panglipur Depagong nyampur sari dalu punika. Saderengipun kula sak kanca para kadang-kadang menika atur tembangan panglipur. Bapak Mudin menika penyumanggake wedal uga papan panggenan kala sumanggaken sajengipun. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima khuliqa wal khatim lima sabaqa. Nasirul haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim amma ba'du. Dumateng ngersanipun sesepuh bini sepuh tuwin aji sepuh ingkang kula takdimaken. Dumateng pangemban batin praja satriya punagari ingkang tansah kawula bekteni. Langkung-langkung dumateng sedaya tamu undangan saha pangarep panganten putri saking dukuh ngetrep ingkang kula hormati, boten katemban dumateng ingkang hamengkugati inggih menika Bapak Sariman dalah Ibu Ngatilah ingkang bagya mulya. Saderengipun kula matur ingkang kathah nyuwun sewu saderengipun kranten kula nigas wekdal oleh-oleh menapa kula kinen nindakaken menapa ingkang dados hajatipun Bapak Sariman saha Ibu Ngatilah ing wekdal dalu menika. Saderengipun kita awiti monggo sesarengan kita nyaosaken raos puja puji syukur dumateng rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene ing dalu menika kita sedaya tansah kelimpahan rahmat taufik hidayah saha inayahipun. Satemah ing dalu menika kita sedaya saged sesarengan kempal manunggal wonten ing dalanipun Bapak Sariman sakeluarga kanthi boten manggih rubida punapa-punapa. Bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Lajengipun sholawat ugi salam ugi tansah kunjuk atur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bikaulina Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi kanthi berkahipun waosan salat menika sedaya hajatipun Bapak Sariman sakeluarga kantuk ridho ugi dipun mabulaken dening rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para Bapak Ibu ingkang sami rawuh ingkang kula hormati, nyuwun sewu dumateng pramuladi nyuwun kursi nggih. Nyuwun kursi kalih. Nyuwun kursi kalih.
Nyuwun sewu dumateng para bapak ibu sedherek sedaya ingkang kula hormati ingkang sami rawuh. Kula nyuwun paksih panjenengan ing dalu punika Bapak Sariman dalah Ibu Ngatilah nindakaken adicara adat Wididana ingkang sampun lumampah wonten ing Dukuh Manggir inggih menika adicara tumplak punjen. Nyuwun sewu saderengipun ugi mbok bilih anggen kula nata utawi mratitisaken adicara tumplak punjen menika boten sami kaliyan wonten ing panggenan panjenengan sedaya kranten wonten peribahasa riyin jaman isih sekolah lho. Lain ladang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya ngoten kae nggih. Santen menika ing dalu punika badhe kula wasaken runtute acara wonten ing wedal dalu punika. Ingkang semindah inggih menika pambuka kaping kalih atur saking para putra ingkang dipun wakili ingkang mbajeng nggih menika Mas Jumari. Mbok bilih Mas Jumari mangke mboten kuwawi matur mangke kula wakili. Ngoten nggih. Lajeng dipun terasaken Bapak Sariman nampi aturipun sedaya para putra ingkang dipun wakili saking putra ingkang bajang. Sakbadan iku mangke terus sungkem, sakbadane sungkem sang ibu maringi kantong. Maringi kantong. Dadi ubarapanipun ibu niku setengah saking nggih menika kantong nggih, setengah saking. Nah saiki nggih diganti kalih tas nggih, diganti kalih tas yang luwih modern. Biasane ngoten nggih. Salajengipun sakbadane iku sungkeman mangke langsung hajatan mengku hajate Bapak Sariman anggenipun tasyakuran tumlak punjen. Nah terus diterusaken kalih mubeng-mubeng. Mubeng kaping 3 kranten mubeng kaping 3 meniku mengku arti ingkang ageng nggih. Mengku arti ingkang ageng inggih menika sepindah Bapak Sariman nilakaken rasa syukuripun dumateng rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih mungkasi karya. Mungkasi karya nek cara mentarenge nggih purna tugas ngoten nggih. Salajengipun ingkang terakhir inggih menika nuntasaken sedaya peparingipun dumateng para putra. Dados sisa-sisa saking kangge ngrumat selamene para putra niku tasih wonten sisa-sisa mangke ditumplakaken sedaya dhateng para putra. Lah niki mangke terus mubeng aturane, tata carane nggih, tata carane nek kula tampi saking tiyang sepuh-sepuh karane gurune niku Jogja nggih, jujuk saja. Terus niku mangke Bapak Sariman manggen wonten ing guri tewingking kalih beto pecut artosipun mbok bilih saking para putra, artosipun kirang langkung nggih. Mbok bilih para putra wonten ingkang singlar saking bebener utawi nglampahi kaawonan, nglampahi kesalahan niku saking Bapak Sariman ingkang ngenggaki cara ngene nggih, ingkang beneraken. Lajeng ibu wonten ing ajeng mengku arti bahwa ibu niku dados tulodo tutwuri handayani. Dados tulodo uga dadi daya kekuatane para putra. Ngoten niku setengah saking arti saking tumlak punjen. Nyuwun sewu nek kula terangkan sedaya mangke ora barbar niki pun boten sabar ngentosi campur sari Mas Bagong nggih. Niki langsung mawon kita awiti. Nyuwun sewu nek pinarak saged. Pinarak saged. Nah, madhepe jenengan madhepe kalih yang sepuh mriki. Nah, niki kajeng matur kok nyingkur ya saru. Kula awiti nggih, kranten Mas Jumari mboten kuwawi matur dumateng tiyang sepuhipun kranten saking bombong remen manahipun mboten kuwawi matur ing mriki
dipun suwun kula ingkang matur. Ngoten nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun matur monggo sareng kita buka kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi sedaya hajatipun Bapak Sariman wonten ing wekdal dalu punika anggenipun nindakaken adat idi widana ingkang sampun lumampah wonten ing dukuh manggir kelangangipun. Mugi-mugi pikantuk ridho dipun ijabah dipun makbulaken dening Rasul dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin liridhoillah li qadai hajati Bapak Sariman al-Madhkur al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten kirang langkung aturipun para putra ingkang dipun wakili sederek Jumari inggih menika kirang langkung mekaten Duh Rama Ibu ing wekdal punika kula marak sowan sakadang dumateng Kanjeng Rama dalah Ibu kanthi ikhlasipun manah kula nyuwun pangapunten ingkang sakkathah-kathahipun saha kaping kalihipun kula ugi matur gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng Kanjeng Rama dalah Ibu ingkang sampun kula wentah dumateng para putra kanthi tresna asih ingkang salajengipun para putra ugi nyuwun donga pangestu dumateng Kanjeng Rama mugi anggen kula ambyar bebrayan wonten ing samudra baharan ageng menika minanggih rahayu lir ing sambikala saha nyuwun pangestu mugi kula saged nilat tilas dumateng tindakipun Kanjeng Rama ingkang tansah agulawentah dumateng para putra kanthi ikhlas boten nyuwun piwales menapa-menapa. Ya nggih anak-anakku kabeh pangabektimu wis dak tampa hamung pangabektiku wae dampanana kabeh aturmu kaya ndodok rasa ning atiku. Hamung kuwi kabeh wis dadi kewajibane wong tuwa ya Ngger. Ya tak tungakno muga anggen sira ambyar wonten ing samudraning bebrayan tansah minanggih rahayu lir ing sambikala dipun paringana kuat sabar tabah ngadepi sedaya pepalang-pepalang lan mugi Allah taala amberkahi kabeh rezekimu para putra putrimu dados para putri ingkang soleh solihah dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tuwin barokah. Mekaten aturipun Mas Jumari saha paungsulan saking tiyang sepuhipun kirang langgengipun mekaten. Katen sampun bakda acara sungkeman lajeng benar amal lima nika dipeng kondangan. Iko ambengane tak tengah. Ambengane dalam tengah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalika wa 'azimi sultanik. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Barakallahu laka wa barakalaikum wa baraka jama'a bainakum fi khair. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu lakum wa baraka alaikum wa jama'a bainakum fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun
waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo niku ambengane dipun bagi. Nggih, dibagi. Dibagi dados 3, nggih, dados 3. Monggo. Nggih pun dengan mangke dibagi teng mriki mboten menapa nggih. Lah niki niku disingkirke mangke dengan mubeng-mubeng. Ora satun ta? Ah, buka wae. Jenengan teng mriki, Mbah. Mangke mubeng mriko nggih. Jenengan tengajenge Mas Jumari. Mbak bener sih, nggih monggo. Nah, mungkin kan madhepan mrene. Sak gurine Mas Jumari. Jenengan sak gurine Mas, sak gurine ibuke. Nggih, sak gurine. Jenengan mundur, Mbak. Pol kering jenengan. Kalau guri, tak ngajenge bapake. Sampun dipun milai. Bismillahirrahmanirrahim. Buka Mas, buka. Halo, mandor.
Alhamdulillahirabbil alamin. Mekaten kirang langkung adicara tumplak punjen saking keluarganipun Bapak Sariman dalah Ibu Ngatilah sampun rampung. Mugi-mugi sedaya hajatipun dipun ijabah, dipun ngabulaken dening rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Saking kula mbok bilih wonten klentah-klentunipun wonten kirang langkungipun anggen kula pratitisaken adicara tumplak punjen menika. Kula nyuwun lumuturing samudra bangsami. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun mereka Bapak Mudin ingkang sampun mratitisaken adicara tumplak punjen